tap duka yayak sinipi aja bang mawing wengis netra kocak ngundar andir aduh kok kados mekaten paman kriwikan dados grojokan perkara sepele kok dadi gawe wong guyonan tan wurunga badhe dados tangisan jengandika mentala ora perlu ngrembug mentala utawa ora sing baku dilakoni kowe lan kudu saguh tumrap apa kang dadi dawuhku tataane Burmana tak tetepake ripalungguhan iki lan enggal diwiwiti adu jago liyane jago mudhun saka panggung